Engki tak langkung dan kau le ngata lagi juga songkem dengan sampai jenengan kaki. Ya, anu gantaran tidak kelompok pun paling suku sekarang bapak jeneng kirut. Engki ampun terima so aja terjebak dan kau le seabi dan kau le cuma nengkupak sudah sampang betul kaki. Iki ampun cukup mau sampah beda poso dari luar panjang negara jauh sampah kuti serpati situ dedok tolong dari paling dia cukup abdi dalam regian bupati sampah cakra lirat kami pancing kan tadi aku lah belum terus sampah ya ibarat kan Proboyo ayo gimana ya lo kita nak ngeder kepada belum matur simbah bukti tunjuk masuk penjara tak mas lepas tak tompo liwat udah pakai tudel aku ditampani oleh berawal yang belum mundi dato saja cicimatun kanan iyo awal ikut dengan surgoyo kalau pengawal goyo penjenengan mersani kekali kucamko ini kok putra puntan penjenengan kau Sawurono sawung sari kalau satu penjenengan waktu kupacek dan gantengnya ya ampun surgoyo kamar itu angsal berkapa itu panjenengan ingin menikung boten-boten alalan loko kemarin kue katurakan bekti kunjuk untuk yang sopan iya tak tompor liwat kunjuk pakai sudah aku ditampani yo sangat aneh dalam kita jenggo kamu sari menginjek kan jenggo saat dari pun dalam atur aku sembah bekti mukiko dengan panjenengan tak tompor liwat kunjuk pakai sudah kan jenggo ditampani Nuni kanjeng lo apa tak nak bujuk kere kena tak jadi siji matang itu kanjeng lumbo saya pernah Gusti Sultan di sini dulu iya pan mana dan kau lo pada matur nomor setong dan kau lo selalu nyapis do kalau nanungkan kau suko saya nomor 2 dan kau lo ngedi pakabaran kenapa leres kenapa punten Tahan konlek majeng rolai pedong, padahal pakai salam dek majeng rolong lagi. Banda-banda kita, ojo sirong lagu ati kajaran penongkol, mongko pancen ya sendiri toko ya ini mujeng rolai kita dongkol. Mongko orang kok mergo duwe salah luput ora iki dari ana kantor suruh nang yo iki gede pangodiane ana ing kantor bangetan Surabaya ya suara wis pojekan oke masih iki jauh mongko ning kaya nganti ya iki kowe tak rawat sampe bangetan Surabaya ya mung ya iku teng rono pedongkol iki kudu ana kang ganteng kula bakal tak anake yaiku perang kodoran sapa-sapa kang bisa yaiku tindakan paringantane deputo kang ana ndure tentang waro galak ora iso bakal gantine ya ngedem gongjaing rono engki masalah panitia penyodor lah mongko tak ampian sirawe yaiku pandematakan ora ana maneh coba panitiane jeneng sira Pak engki Saurono saung sari, ngomong aja mau. Awai kota wes ngomong tayo. Panitia penjodoran Kanjeng Wo. Ojo sampah awai kon 2-3 sing gak kena. Ojo sampah ngisi-ngisi no Kanjeng Wo tayo. Nisto akan daw panjenengan Kanjeng Wo. Le Mas, iki ka Mas. Awai kon teko Surabaya gak ojan boleh Mas. Nggih panjenengan kok kedah mangertosi.
Lah sinten malih menawi mboten putra kula niki? Sawung Rono Sawung Sari. Oleh ngono le. Nggih, Kang Mas. Kate sapa sing ganti palungguhane Kanjeng Ramane lek gak Sawung Rono karo Sawung Sari. Saking panjenengan Kang Mas. Toh. Ya. Daftar toh. Sudah beberapa orang yang mendaftarkan tidak bisa lolos. Tiba saatnya sekarang nomor 531. Siapa namanya? Tulis sing ketok. Raden Mas Sawung Rono. Raden Mas Sawung Rono. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Alap-alape Surabaya. Alap-alape Surabaya. Wake. Satu saja. Raden Mas Sawung Rono. Raden Mas Sawung Rono. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Wis. Wis ora usah ditulis. Aduh. Tanda tangan. Sekarang ada lagi. Ya. Apa toh? Siapa namanya? Raden Sawung Sari. Raden Sawung Serani. Sawung Sari. Aduh keliru meneh. Sawung Sari. Agul-agule Surabaya. Agul-agule Surabaya. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Wis. Ora usah ditulis wise. Ora usah ditulis. Lha apa iki? Tanda tangan. Tanda tangan. Ondo, aku nanti takon karo kowe ya. Ah iki kok ya Pak Dwi iki mongko panitia niki sik dibentuk saiki kok nganti iku ora ning latihan bocah-bocah kae di pendaftaran kan resmi ya loro iki. Lah panitia niki tak bentuk resmi saiki kok kowe. Lah iya, kan bingung ya. Ojo bingung. Dadi cak iki yen koyo wingi-winginan iki latihan bocah-bocah Belum ditanding. Itu tandingan resmi. Kenapa dicatat di sini? Yo, iki pelatihan kowe sing nyatet. Oh, saya pikir yang baru ini Bapak Cakraningrat. Nah, yang lama nggak tahu. Batin panitia ini tak bentuk saiki. Kan tapi di sini sudah tercatat ning guru panitia resmi. Iki resmi sapa kang bisa ngruntuke bakal tetep pakai dadi pundung ya gantine Dimas Jengkoro kang ono ngene Bangwetan Surabaya. Saya ikut catatan. Yo ojo kaget catatan ku latihan wingi-winginan iki. Oh iya. Dipanggil lho. Ayo Bapak Sawrono. Kanjeng Rama tambahi pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Tak dongakake kaya banyu miling nggih supaya kasembatan apa kang dadi kekarepanmu. Kanjeng Wasidurjo pangestu panjenengan Iya. ingkang suwun Kanjeng Rama. Ya wis tak gungkungi supaya umpamane kang ganti wetang utune wong tuamu ya temenggung cekel ya mung kowe sawung sono kang ganti nang Bangwetan Surabaya. Mugi nggih matur nuwun Kanjeng Cakraningrat. Iya nak. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Iya tak donga-dongakno muga-muga keturutan apa sing dadi kekarepanmu ta. Mugi nggih Kanjeng matur nuwun. Oh pangestu tak jaluk to.
Di bahasanya Bapak Sawung Sari, dorang dia. Oh. Kanjeng wong. Iya, kayak bocah dulu. Kapan kali pun dalam ini dipakai susu. Iya, dak tompo batak ngakoni supaya kowe bisa ngati watang piye. Iku wong tuaku kan ning Bang Wetan Surabaya yo dipakai. Jeung gua cakran ning ras. Iya nak. Pun dalam ini kan nyuruh dipakai susu. Iki dalam ini kok sakit kok. Apa nih? Iki. Kanjeng Rama. Yo nggih. Dalam ini dipakai susu buat panjenengan. Kowe sing ati-ati lho Kang Mas kuwi ora bisa. Mugi-mugi dalam ini Gak kumun kali kowe kudu bisa ngrutake cindhe Puspa Tandha kuwi. Nggih. Kereng menika Kanjeng wong. Kereng. Wong menawi mati. Ini kan yang sakit. Ingkang pertama. Pekane pun sakit. Yo ngono di. Oh iya. Kang. Sami anak koni. Kira-kira. Ini mana mau pekane? Yang terakhir sakit belum nih. Iya nak. Mugi-mugi mawon. Sopo sing jadi Makassar. Gusti sing pandai sindu yo. Iya, pandai baca kali ya. Saya tosih pun sopo sing bisa pegeger ini pintu nake. Kenapa penyodoran kadito itu ndak? Ora kaya mangkono pandhemantel nirat. Iki mung dadi panungan dun. Wis dadi panumbayan itu ora bakal ditunda maneh. Ora nganti lumping surya iki kudu bisa rusuh ngono. Iki kadipun kenapa? Ya ini pancen kowe iki dadi panitia. Kowe ya minangka wakil duta pengkatku. Kowe biarake para kawula kang ana sanjabaning alun-alun. Sapa kang bisa nuturake iki kowe kita kan ono bentuk iki ana galak. Ora kita ngono tere ketak. Ya iku ora ketang padha adang batas dina mangan rong dina ra mangan kebasane. Yen to pancen bisa ngono tetep tak sangkake ngalur dadi senopati anom. Ning salah-salahane kudu yaiku bocah kang ngerti tata sila lan prasila ning negara. Iki nyojomu. Ngapunten lho. Halo, pengumuman. Gusti Sunpati Sinduryo nganakaken Giri Patemboyo. Gak ketang wong pidak perjalanan paribasane, wong kere mencuri tok aja bathok. Senajan wong desa oleh melok sayembara. Pengumuman selesai. Ayo. Peduli ki anake wong edan, peduli ki arek gendeng. Wis dadi Giri Patembayane Gusti Sunpati Sindur.
Dipun keparengaken Kang Bungo. Ojo kaya ngono. Kita mau mboten Kang Bungo. Ayo. Longgolong. Longgolong. Loh. Masa gulu. Ini kan gulung. Longgolong kaya. Le. Lungguh ah. Longgolong. Lungguh. Longgolong. Lungguh. Kok kuya guyu kon. Wani lepu. Nang kanto suruh. Terus kono bawa jeneng. Entek kah? Kok tante awake kene lho duwe jeneng. Entek ngenane akeh. Jeneng Jenang sing ditangan iki. iku tak gudul iku. Jare jenang. Iku lho jeneng tunggale manme mudin jotosan iki. Jeneng ah. Jeneng. Jenang. Jeneng. Jenang. Ade. Iya yo, keluarga ini. Reng, yo duwe. Opo? Ya, cukup berat. Cukup berat, betul. Temor, Lelau. kecil. Oh, ning ditakoni. Terus penting iki lho sopo? Terus wedok. Ah, lek ditakoni Kenal apa RT enggak oleh, Pak? ora melo mbahmu. Yo enggak oleh dikencang karo Pak Tinggi. Sing tak maksud dudu iku. Desa. Oh, desa ah. Kok Ida, Iyung, Donowati. Terus kon wong tuamu sik jangkep. Yo, jangkep, Pak. Lanang wedok Iya, anu Iyung Reang, Batu Santral, Loro Blengas, terus Bodi Reang, Suruh, terus Pak bapak Reang, Pak Dijeman Bongkol, Santro Drono, terus bapak Bapak Reang, lapo kon Pinggingin menika njenengan. iki keping setro kawon. Sopo bapak kon? Bapak Reang, Iya lho. Lah. Lapo kon iki? Fisik kan njenengan. Kepengin nikatan Lho, lho. boten iki kula mesaken otot kan. Iya lho, Pak. Iki anak awake kon. Terus patutan karo sopo lho, Mas? Kalian pun garwa sengit. Dewi Sandra, Kiroro Blek. Sawung sandi. Menika garwa Pademi saking Tlatah Surabaya nggih Dewi Suma. Ya apa wae kon iku? Dadi temenggung kok kelutusan. Nggih ngapunten Kang. Ngapunten. Anak iki aja dibenyo cara. Delon. Lek sawung rono sawung sari. Busane menceret. Lelek Joko Bera kok pas menceret le, Mas. Ngapunten. Awit menika lak nggih bocah saking Karang Prabisa. Oh niku ojo diterusno niku. Dipodho lek nggae penganggo ta yo. Terus kon mlebu nang lawan karo lapo kok. Reang, wani lebunan kartu suruh Reang pisan golek jaran. Terus jalane opo? Jaran Reang itu, Jumatan Reang itu, telu, nah ono Pak Bengos, Pak Brengos. Terus sing ngopo? sini toko, Iya le, Mas. Nggih Kang Mas. Kon lek nggawa jaran iku kondo karo sing rumah. Cegak bingung. Ngapunten Kang. Ngapunten. Ojo dibaleni ta yo. Terus jaran dicandang di toko itu lah. Yang di Indonesia Reang apa kalau lebih sayang.
Lebono nunggu sarung. Jadi kental karo Bang Sayung aja. Ojo kami guyu. Liwul komang. Salam dulu. Terus ojo apa terjadi? Ya yang ngece melok. Melok Sayung Boro. Yo. Oleh. Ini. Udah ini pati simboljo. Iya, panemane kerane. Saya tosepun Joko Brak kadito. Bodi ngereng penyodor. Kadipun kenapa? Kaya ngene ngertenono. Aku kok dhewe panitia tak kok biarake ya marang sapa wae. Aku ora pilih-pilih kok adang batok nemang rondo ora dadi apa. Ning kowe kudu ngerti tata prasila uga negara. Kudu duwe sopan santun. Bareng tak ngoake dhewe. Malah iki putrane Temenggung Jaeng Rono. Loh, ya putrane Temenggung wae ora ngerti tata prasila kaya ngono pantes ning pemimpin bentak boyo. Dadi ngerteni ana omongku kang mburi wae. Sapa sok nanging kudu ngerti tata prasila. Lah wong Temenggung kok kaya ngono ora bisa didik lan ngatep karo putrane. Ya apa kena kanggo contoh lan patawadan karo ning bawetan kutha Surabaya. Lah ngoten mboten oleh ngebon iki di Patemboyo niki. Ya kaya ngene. Menrantuk ya kadung biarake minangka duta pamungkas. Ning antuk ya aku iki ngcem. Apa maneh yen bawetan kutha Surabaya sing ngerteni ning putrane Temenggung Jaeng Rono apa ora tanggap ning oleh ning syarat-syaranane umpama iki duwe tata sira tetep carita dadi iki tetep ping 3 walrane ning bocah iki ora ngerteni tata sira putrane Temenggung Jaeng Rono sepisan tak palilah sepisan ning yen ora bisa cineksenan kabeh permen bakal tak kethok duwe pendemenan lan kethok menawa tebusan ning dosa lawan racun Cukup ora. Ayo kon tak wis tuwokno ta yo. Lah putra Bupati Patmontonegoro iki dikeki 3 walras. Sarane awake kon arek teko desa dikeki sawaleran. Sawaleran kon gak somrotono kethok bulumu. Kayak tumbale lungan kantor sumo. Ya wis reang gelem ae masih dikocok bulu reang kenapa anu reang nggak donya ya ora padha mek kancane. Nekat pun. Nekat wong laras bodone nekat demi ora sulit setan. Ayo. Daftar. Silakan menghadap. Silakan menghadap. Berdiri ngadeg. Ya. Siapa mananya? Apa itu? Kamu itu siapa mananya? Apa enggak ngerti reang? Jeneng blok? Oh iya, Joko Brak. Joko Aduh, rondo kok goblok ini. Joko aduh entek. Joko Berak umur Ira-iran dhewe 16 ora oleh mek kulakane ndo 17 tambahno titik apa namanya dune modrat lho umur usiamu iya ya 20 lah loh lah gak gelem 20 tak dorong pasar gedhok kurang ajar berapa wis 19 Juntan terek tanda tangan yang di kono sini entek lagi goblok Embret wis atur ya
Sopo sing kate kok panahe? Dudu iki kok lho. Ini kanggo lah. Ini ada berkat. Nek kok ceblos kok gak genduren, Blok. Mau reang jaluk tambah pangestu ya. Joko berat. Mbok yo aja diterusake nggih. Kowe ning atase wong desa kok nganti kumulancang lado dienggo kurang tata. Mlebu nggone Kartosura ngleboni giri patembayane Gusti Sinuwun. Kowe kaya-kaya bakal ngentengake patimu lho ya nggih. Bali yo nggih yo. Yen kowe ora kena ndak penggak. Kaya-kaya ndelongso lan kaya didodok alur nang rasane ngati. Lho nggih. Ama Mulane Bali ya dia. nuwun reang jaluk idi pangestu para ya. Joko Brek, kowe najan kowe dadi Petrunggaya, kowe iki putra ning ora ngerti tata trapila negara. Yen kowe kene tetep ora gelem Purbawati sawening ratu kang duweni panguwasa. Kowe sing tak pilih sing gedhe yaiku pangampunanku nggih karo kowe. Ning kowe sepisan ora bisa kabeh rondo padha siap ketok gurune pendem tengah alun-alun. Wah brengos. Reang jaluk idi pangestu para ya. Ya tak dongakno. Muga-muga keturutan apa sing dadi kekarapanmu. Kang Mas Saung Rono reang jaluk idi pangestu para ya. Muga-muga padang dalanmu jembar kubur. Kang Mas Saung Sari reang jaluk idi pangestu para. Ya wis kon tak dungak-dungakna muga-muga diako rasul munggon. Joko berat. Mulane wektu dina iki kesenengan geter kelawan pater oleh sabdone Pendhita Ratu kowe bisa nggih. Walah Yung Sangkra. Sawise ngreang nampa Gendhewa sangka bangsa Alanda. Ana sak tengah ngalanon Kartosura reang kok krungu gending jula-juli Surabaya. Sidem permanem datanono sapane walang alisik samirana datan sumilir. Hamong reang Joko Brek bocah gurung cukup umur wis wani melok ngleboni giri patembone Agung Kartosura. Yung Sangkra Pak De Demang Dongkol Busuru Petek reang Bagong. Yung Sangkra anak para dina iki dadi tontonan wong sak alun-alun Kartosura. Akeh saking para menteri Bupati Patponcenegara padha tinggal glanggang colong keplayu yung. Sekabehing para menteri Patponcenegara diwenehi 3 waleran giran reang mek cuma sepisan. Lopot sakwalanan reang bakal dipocok jangka reang minangka kanggo tumbalian walun Kartosura minangka kanggo tebusan reang yung. Yung Sangkra Pak De Demang Dongkol Busuru Petik reang Bagong. Yung Sangkra yen para turu enggal ngipya yen para mangan enggal kesetana.
yen para ngombe keselalapun yen para mlaku enggal kesandunga. Dina iki anak para dadi tontonan wong sak alun-alun Kartosura yung. Petik Reang Bagong senajan to para kewan Reang njaluk pendonga barek para ya Gong ya. Bek menawa Reang bisa ngentasi Pakar Agung Kartosura para bakal dak tukone kurungan kencana pakringan Sloka Gong. Tak gantang ana sak tengah alun-alun Kartosura. Mumpung iki ana dina Sukra Pekalemas gonggelan wong Bejo Kerespati bakal enggal Reang wiwiti. Nganti dak rewangi sendakep asta suku tunggal atau tangan suku sikil mandeng pucu enggro ngempek babakan hawa songo. Ngeningaken Pancadriya. Panca lima driya pengangen-angen muga-muga keturutan angen-angene anak para ya Jaka Brek yo. Nini danyang kaki danyang sing bauresa. Kartosura jangkung jeraganing Jaka Brek dina iki bakal ngleboni Giripatembaya. Bek manawa Reang bisa kasembadan bakal disengkakno ngaluhur. Jumeneng tumenggong Kanoman Bangwetan Surabaya yo. Dulurku papat lima pancer Kakang Kawah Ari Kakang Barep Adi Wragil. Alalatan namarane Pak Madhe pengaceh Jawong kang dulu paling aku padha lulut kang kiri ari alulungan marga sing dulungan asih satru galak padha suminggau. Jempri perayangane lulu Baraspati Gendruwo cecekan aja sira ganggu juraning Jaka Brek. Ing dina iki Jaka Brek disengkaken ngaluhur jumeneng tumenggong Kanoman Surabaya. Yo! Sing saged manaci deposito menika Jaka Brek. Jaka Brek yo. Ingkang dipun wini sudah dados tumenggung anom sinten? Yo Jaka Brek. Boten setuju kan? Boten setuju. Nuwun sewu sih. Piye? Ingkang saged ngrentaken Kinde Puspatandha menika nggih putra kula menika si Jaka Brek. Ya ngerti aku yang bisa nuntuake kok berbocah. Ning bocah iki ya ora ngerti toto. Ya iki kebacane ana ndaru sak lumbung Bandung gedene ya kesampar ya kesandung. Ning jaing rono ora dumunung ngene. Satu panjenengan ngapunten. Pandeman cekrane rat. Nang kaya ngopo ae sabda panjenengan ratu datan kenaning wala-wali. Apiyen sepisan bisa ngrutake tetep saking ngaluhur dadi senopati anom ana ing Bangwetan Surabaya. Enggi Mula yen kaya ngene Jaka Brek ora pantes, mula bakal tak wisuda asma Jaka Brek ya Kulma Sasra Negara. Nuwun sewu Gusti Sinuwun. Menawi panjenengan niku sampun nitih asma kaliyan Kang Putra si Jaka Brek. Menapa dipun keparengaken kula sawijinipun ingkang ngukir jiwaraganipun si Jaka Brek badhe nitih asma. Yen pancen kowe rumangsani dadi wong tuwa kang bisa yaiku kang ngukir jiwaragane Jaka Brek. Ya tak penilai. Nggih. Ingkang angka setunggal putra kula menika Sawung Rana. Ingkang angka kalih menika Sawung Sari. Kang putra ingkang terakhir nomor 3 badhe kajula asma Sawung Galing. Pandebatan niat. Enggi Nang sono busana gantena busana kaprajuritan. enggi ayo. Padang bangun rahi
Surya munjuk madangi jagat palasra kata-kata pepe jati gumarang mbok-mbok lo eling nalika Purwamadya usana nalikane reyang ngleboni giripatembane wong agung Kartosura kasembadan apa kang dadi penjagane reyang kelakon yang sinekake ngaluhur ana ing Jawa Wetan Mengku Kutha Surabaya reyang jejuluk Jaka Brekul Maksa Suranegara ya sawunggali mbok nalika reyang dadi tumenggung durung jangkep 40 dina lho ondo tak delok iswane kumalancang padha gawe rusak omahe penduduk gawe dalan kereta geni tanpa gawe idi pali lambarek lan keblahen londo riko enak-enak degansanan jejogetan ana ing bumi Nusantara iki ngono dudu tumpah darah nenek moyang kono iki ngono tumpah darah wong Jawa nenek moyange wong Jawa lek para kabeh gawe sak penake dhewe gak gelem sumingkir saka pulo Jaya Nuswantara kena kirigane Jaka Brekul Maksa Suranegara Sidharanja nyari ayo yes rungokno omongku gawe dalane kereta geni aja sampai keliru najan nerjang omahe penduduk nerjang omahe rakyat terus ditabrak. Kalau nerjang makam bagaimana menurut saya? Ora peduli ku makam, ora peduli kuburan, ora peduli ku omah terjang. Yes. Ayo. Ojo kuwatir. Nek ana menungso sing ngalang-alangi kekarepane londo nek kene, aku sing tanggung jawab. Bener Kakang Mas? Sari ngaturaken sembah. Dadosaken kagete malah kula Kang Mas. Sing mbok gawe kaget apa? Kula mireng kabar londo ndamel sak kepenake dhewe ndamel pathok nerjang omahe penduduk. Kula tinju wonten iki lho, lah kok ndika wong loro. Ora mung perkara kabar pancen tak niati tak kajati mergo rasa rujuk nek kowe iki jumeneng tumunggung ana mono Surabaya. Lho sewu. Ingkang ndumbani londo niku ndika? Ora ana wong mergo mboten sajuk. Ngeten. Ora ana siji loro kejabukan Mas Sawara. Menawi ndika sak kloron mboten sarujuk kali kula dados lho. Monggo jenengan pundhut jenengan jaluk kula serahaken. Dudu patrape. Sawung rono lan sawung sari lek njukuk lan-lanan pangkatmu. Mergo dalan teko ngene iki iso kowe minggat teko tanah Jawa iso mungsuhan karo bangsa Walanda. Awas ngono. Kula tak takok kali. Takon apa? Ndika iso ngorbane wong Jawa bangsane dhewe. Bela Walanda. Ndika niku manggene wonten pundi? Ana tanah Jawa. Tanah Jawa. Tanah artine tanah panggonan Jawa. Jawa iki beneh. Ateges sing manggen wonten tanah Jawa niku kudu wong sing beneh. Apa aku kurang beneh? Lho sewu, jenengan mboten beneh. Sing mbok arani kurang beneh apane? Ayo beneh. Sing kurang beneh ku apane? Arek Jawane. Wis tega mentolo barek bangsane.
ngatok karo bangsa manca ngorbanake bangsane menakne udele dhewe. Ora mengiku sing tak karepno, sing penting weteng kuwarek nyandang wutuh mangan ora kurang perkara kawula iki ya dadi apa iku urusane dhewe-dhewe. Berarti kita sak keloro niku gak mbadok-mbadok parek, kowe gak ngorbani kancan. Lambimu ngomong ngono ngarepe sapa? Joko Brek. Aku sapa? Sampeyan Kang Mas kula. Nek kowe wis ngerti aku Kang Masmu nganti kowe nunggak kromo karo aku. Sing kula tungkak kula mboten Kang Mas kula. Tapi kelakuane sing gak kaya menungso sing kula kemani. Kowe ngomong nek Kakang Masmu ora kaya menungso teges kowe ngewan-ngewani Kang Masmu, ateges dadi mungsuh kowe dinane iki. Lek dadi musuh tak jabel masak. Lek pancene Riko gak kena tak elingno, gak gelem sadar. Riko dadi mungsuh Joko Brek saunggale. Ora suwe jumeneng tembung nom mati dinane iki. Teton ketiga. Oh. Tunjang palang colong plagi Kang Mas Sawono barek Kang Mas Sawono sak. Londo padha bubar parisane kaya dene babatan pacing. Oh. Eling. Arep reang atene iki. Pertak-pertak kaya dene bala dewa basane. Nanging durung duwe beselit kang resem. Ateges lak sik sementara. Loh keblay. Ya. Eling. Nalika semana Kanjeng Siwa Sindaraja kandha marek reang ing tanggal 1 Januari Joko Brek saunggaling bakal nampa beselit resmi kanggo ngukuhake dadi panguwasa ing Jawa Wetan mengku kutha Surabaya. Lho, iki lak wis wayahe. Lho, Kanjeng Sira Sindaraja putra paduka Joko Brek Kulwasasa Negara ingkang sowan. Oh, perdonse. Ternyata segala sesuatu Bapak Sindaraja telah berbohong pada kompeni Belanda. Tuan Jenderal, salah luput kunci apa kowe nganti nodongake diriku Joko padha karo kabeh para cedhak-cedhak. Aku duwe salah luput apa karo kowe? Tuan Sindaraja harus tahu bahwa sekarang ini, saat ini Joko Brek Saunggaling telah merusak fasilitas yang diadakan oleh kompeni Belanda. Semua patok-patok yang dipasang oleh kompeni semua dicabut dan dirusak, Nir. Dadi patok-patok kang kami dalani kereta geni iki dirusak karo Saunggaling ya Kulmasata Negara. Lah kaya sedak-sedak iki piye ora dilawan, Semuanya sudah saya kerahkan. Tapi berondong peluru daripada kompeni Belanda tidak mempan. Karepmu aku kok tanggung jawab kaya ngono. Ngeten ana Tuan Jenderal ning saben wilayah ana ing tanah Pulo Jawa iki duweni panguwasa dhewe-dhewe. Ngenteni do nalikane semono. Sapa kang bisa ngrutuhake Cindhe Puspatuk kang ana dhuwur iki ora galak ya Joko Brek aku jan ya ora setuju. Ning nyatane bisa ngrutuhake. Lho ya mbok ya apa carane duwe wilayah dhewe-dhewe. Aku ora bisa yen nyesel mengko niku kuasane Joko Brek ya. Bener sih, urusan hidup dan mati mesti Joko Brek Saunggaling itu adalah tanggung jawab dari Tuan Sindaraja. Yen aku moro-moro menteni urip nyekel urip utawa mati karo Joko Saunggaling. Wah, gendeng mangan ulo apa piye kok ya ora bisa duwe wilayah dhewe-dhewe kok kaya ngono. Bener Sindaraja. En ik tahu
bahwa Tuan Sindorjo bertanggung jawab atas semua apa yang dilakukan oleh Joko Bero Saunggaling. Tapi ini ada janji-janji dari company sesuai dengan perintah dari Tuan Gubernur Jenderal yang ada di Batavia, bahwasanya kalau Menir Sindorjo bisa tangkap hidup atau mati, dan itu Joko Bero atau Saunggaling, dan Menir Sindorjo akan dimuliakan hidupkan, akan dikasih pangkat yang lebih besar lagi, yang lebih tinggi lagi daripada sekarang. Lebih dipercaya lagi oleh company Belanda, Menir. Bagaimana? Ini tawaran dari company. Piye balenono maneh. Kalau Menir Sindorjo bisa tangkap hidup atau mati Joko Bero atau Saunggaling, Menir Sindorjo akan lebih dipercaya lagi, bahkan akan dinaikkan pangkat atau derajat daripada Menir Sindorjo. Jadi aku dipercaya maneh, Yes. bakal diwenehi pangkat, Yes, pangkat apa wae. Semua apa yang dia mau, harta, benda, rumah dan sebagainya, itu adalah apa sesuai dengan permintaan dari. Jadi sak penjalukku bakal dituruti kaya. Yes. Lah Joko Bero Saunggaling bocah wingi sore aku tanggung jawab. Oh, yang ora dikenake yo ora pitu. Bagaimana Menir Sindorjo? Yo ning kaya ngene wae kok hadiah itu yang mbok ditentokake apa? Ada lagi yang lebih urgent. Ini, kalau Menir Sindorjo bisa tangkap hidup atau mati Joko Bero Saunggaling, noni dari Belanda, NIK persiapkan buat gondek daripada Menir Sindorjo. Bagaimana? Jadi yen aku bisa nyekel Saunggaling urip utawa mati, aku bisa rapi karo nyonya-nyonya. Yes, Menir, yes. Yes. Kowe ngono bojoku nek Jawa tak pegati kabeh. Patenane. Bagaimana? Karo nyonya Hondo. Ning aja lali janjine bojoku. Weh, tak paten. Bagaimana Menir? Bisa diterima tawaran ini? Yen kaya ngono, penjeluk keturutan apa maneh Saunggaling, aku sing tanggung jawab Tuan Jenderal. Yes, Menir. Percaya. Iya, tanggung jawab juga ya. Ya ning kono kira sawetara aku bakal ngegar kowe ya. Kanjeng Simbol. Kaya Joko Bero Pulmasasa negara kang saking Bangwetan Kulon Surabaya. Leres dalipun Kanjeng Sindorjo. Demrojo tanpa balan. Tanpa balan kaya itu. Kaya wani mlebu ana ing kutha. Sakderengipun kula matur-ngaturaken sungkem pangapunten. Konjuk kok. Ya tak tampa pangestu kuwi sampan ana nggih, Saunggaling. Nuwun pangsama kagem dene Saunggaling swantan poti timbalan. Ya. Awet kula badhe nagih janji Kanjeng kula. Nalika semanten nalika kula saged ngleburaken umbul-umbul punggul itu Kanjeng kula sampun ate dawuh dhateng kula maksa Surabaya. Ing wulan tanggal 1 Januari kula badhe dipun paringi beselit resmi minangka mungkuhaken panguwasa wonten ing Jawetan Mengkukuka Surabaya. Kaya ngene. Tak durunge aku takon karo kowe, najan to kowe ora sowan nomah bakal tak yaiku surat tak kepenake kula gandhek kembaran supaya kowe sowan ana ing Kartosuro. Inggih. Apa ya bener kowe iki yaiku para sodak-sodakan londo-londo kang gawe dalan kereta geni ana ing Bangwetan Surabaya, patok-patok mbok jabuti. Leres. Apa bener akeh londo-londo sing mbok pateni? Leres. Yen kaya ngono pancen bener kowe iki satriya kang pinunggul saka Aguna datan ana maneh kejaba Joko Bero iku bener kowe ora nyalahke sinten ingkang boten duka. Kula menika mbelani kawula alit londo sing boten duweni duka ndamel patok ngerusak omahe penduduk. Ping kalih
tanpa panggilan. Mboten idi pangesta niku. Iku bener. Seludar situ mboten duwe tok. Iki bener kowe kena dijago najan kowe topeng Bangwetan kowe. Aku mongso ndone jago topeng Bangwetan kok ana ing Kartosuro. Ah nggih. Pancen kok, pancen leres. Pancen sawisipun kula panjenengan Wisnudraja dados tumenggung wonten ing Surabaya. Ingkang regem panguwasa menika kudu duweni jiwa dadi bapak. Dadi bapak niku napa maksude? Nek anak modal njaluk nang ngene wong tuwa. Mbuh niku entong, mbuh niku siwur, mbuh niku utangan, mbuh niku rekodayane nuruti anak supaya anak niku mboten kesungkan utang, mboten dadi tangis. Nek iku kanggomu, diarani bapak iki ora kaya mangkono. Mbok anak njaluk apa ae, yen tumindake bener yen ora bener ora kena nggih, ora nanging kok nek wong cilik kados ngoten niku. Ingkang dipun arep-arep namung pengayoman. Nah, mulane namung keadilan. Murane diarani bapak iki bisa aweh piwulan marang anak kabeh. Lah iso nepakno. Lagi ngoten sih. Bapak iso nepakno, dadi iso nepakno mulane dari tuwak. Tuwak iku menika cagak kang daya kudu dijikake ditumpak ngene. Ha nggih, menawi gamane ngoten niku bangsane banggawe sora nenggane rakyat. Kula menika dados pemimpin. Menawi kula namung mendel mawon, namung mata micek kuping budhek. Gunane napa? Ya kaya ngono iki pemimpin kang bijaksana, Awet kang bisa ngerteni marang apa kang kula menika ngrumaosi dados pemimpin menika wiwit teko desa kesa-kesa. Dawa cilik kula niku mboten nrimo sumat, mboten nrimo sogokan. Napa malih kula niku mumpun ngantos korupsi. Niku ning kudu diati-ati ngomong. Ngomong iku kudu dibuktekake kanthi nggih, nyoba. Pramila kok beselipun kula tampi. Beselit iki tanggung jawab Purba Wasesa ana tangane yaiku Patih Kindurja Kang Mendra Sarinan Ratu. Ngerteni kowe? Ateges tanggal 1 Januari menika Kanjeng menawa badhe nglir wa ing janji. Ora nglir janji. Aku kondo ngarep karo apa karo kowe. Najan to kowe ana ing yaiku Katembungan Surabaya, ning aku ana Surakarta adine ngrat kanggone panguwasa aku kaya-kaya duwe jago kang ana jenenge. Ngertenono. Nggih, Wo. Aku bakal ora selak ing janji. Nggih. Iki wis antuk 7 sowanan yaiku kaya dening Raja Maulana kang ana alas nambah senat Mbak Guguk Makutawaton Gajah Bondan tanpa serati bebasane ora bakal budak asok bondo pangaran ya iki padha karo nantang apa kang dadi pernaten Kartosuro uga kowe minangka jagone Kartosuro. Ngertenono, kowe yen bisa mbabat alas nambah selingan ping pindhone bisa naklake Raja Maulana kang Guguk Makutawaton Gajah Bondan tanpa rati ora isuk ora suri kowe bakal tak cengkake ngalunggur tetep kowe dadi Senopati Anom Bangwetan tak wene beslit kang resmi. Ajeng benjang menapa kula ngayahi jejeban menika kok. Ya yen dijiban ning ana syarat-syaratane. Lho wonten syarat iki. Ya, menapa? Sepisan yen pancen kowe satriya kang upama pinungguling saka kabeh manungsa, kowe mlebu menyang alas nambah selingan ora kena nggawa pusaka. Ping pindhone ora kena nitih baita nitih ateges numpak bata prawu. Kowe kudu menjegur menyang samudra. Yen pancen kowe aku percaya duweni jago kang saka Katembungan Surabaya, yaiku ana ing Kartosuro. Yen kowe sanggup ora isuk ora suri tak wene bingung. Yen ora sanggup yo tahun iki ora bakal ning iki Purba Wasesa tanganku. Menawi menika sampun dados sabda paduka. Kula badhe angayahi jejeban menika. Dadi kowe gelem ngayahi, wani ngayahi yen kowe ngono pusaka pasrahke aku nggih. Monggo. Kepareng Joko Borok sarunggale nyuwun pamit. Aja pamit sih. Kaya ngene, kowe iki dadi satriya kang minangka duta pamit kasing ratu. Ya, kowe bakal tak kandhani yaiku Puswani Nunce kang wis disamatake. Yen kowe iki dadi senopati dolan-dolana ing Kartosuro najan kowe saka ing Katembungan Surabaya. Mula kowe bakal tak kuni kawon Nunce yaiku Puspa Mlati. Yen mari kegawe ora ketang cara intang obor seringe. Dina iki budal tak anteni jojo-jojo Basuki lebur saka Sungkawa dadi sejatine diri. Nuwun pamit kok. Ya.
Oh, pardon saya Menir Sindorjo. Lagi-lagi Menir Sindorjo menjadi pengkhianat hari ini. Tuan Jenderal, ya mbok sing sabar dene sing sareh. Ojo kaya ngono kabeh padha nodong maneh. Menir Sindorjo, Piye? kenapa musuh sudah di depan mata, tapi tidak suruh tangkap Menir? Apa yen kaya tak cekel moro tak pateni? Ora ngerteni kabeh kaya Nayaka Praja kang padha ning jaga paregolan njaba jero yaiku kang rangkep itu bebasane. Yen ora tak pateni apa aku ora disalangi dedemu wong Sakartapura. Mulai iki Lalu? tak gabung alus tak dolo sutra. Ya. Ngerteni ono alas yaiku kang den nambahkan alas gombine lewang satu moro satu mati jalma moro jalma. Aja cacak kaya jing sawung galing. Kupu-kupu wae lebur dadi adul dadi banyu. Tur maneh tak jaluk pokone. Iki tak gabung alus. Tanpa ditembak pun pasti mampus. Mati karepe dhewe. Nyegur segara banyak alas mati. Yes, Ning aja lali. Noni. Jangan khawatir. Jangan khawatir. Noni. Ya. Lek wis damai iki aja ditodong terus. Wah, aku polone dhewe damai ditodong. Iya, aku sanggup ora bakal ngewe. Yes, Ning aja lali Noni. Jangan khawatir. Tunggu janji Menir. Ah, wis dah, aja kuwatir kaki ayo nganake bejo wi mergo matine sawung galih. Yes. Yang tidak pikiran orang kaya biyen. Pikiran saiki arek wis tambah gede, nek ora tau mulih. Wong tuwa sekolah malih yang di papan panggonane nek nangoni kasus. Ya sing mestine ya kaya ngono awake dhewe ndonga sing apik-apik ae kok gak iki. Apa tekan dhisik, Pak? Oh, alah ya wis ngalor ngidul wong pancen yo aku dapet dadi wong tuwa. Ya, Pak. Ora sekedar wong tuwa sing tuwa ning keluarga kan aku nang dhewe wis kiwa tengen sak kabeh iki wis ngaroni aku wong tuwa. Saora-orane yo ngegeki piwulangan sing apik, pitutur sing apik. Ambek nyelemur pamikiran. Yo ya iya nek tekan cara bingung. Lah ya lah wong putumu pirang Lah ya suwe kan tahun, gak boleh. 10 tahun. Arek iki sik urip kagak yo angen iki. Tapi awake dhewe kudu ndonga sing apik-apik, Pak. Oh, itu mesti. Mesti. Mas yo elek tanpa rupa mon jenenge anak yo kudu dipikir, Pak, mau ngeparan. Aku puji syukur durung tau duwe firasat elek. Pelingku wirasatku mesti apik-apik. Ya muga-muga sing biyen dadi angen-angene. Dadi sejo karepe kabeh keturutan lho. Ya, wong tuwa nek pendongane jaluk. Lah mulane iku, Ya, Pak. mulane awake dhewe isone mek ndedonga, aja sampe sakjroning omahe cerah, aja sampe congkrah. Perune apa donga iku sing mandi iku mek donga sing teko ati sing bening. Ya, Pak. Aja sampe awake dhewe ndelati sing rusuh. Jane sambung karo Gusti kang ngukur ben mati ya sing ngerto jagat iki mah. Ya, Pak. Anjane koyo ngono, Pak. Wong cilik. Pak, lakonono, Pak. Ayangane dose kok pira-pira tilak-tilak. Iki mlebu ana ing sudunge celeng. Apa gak kliru? Nuwun sewu. Niki griyane tiyang
Kula menungso. Iki nggih menungso, iki nggih menungso. Sanes tereng. Duduk wong-wongan. Lho, dikira golekan sampeyan. Kula menungso. Iki nggih menungso. Nuwun sewu ki sanak, dereng ate tepang. Saking pundi panjenengan? Reang utusan sangka Katembangan Surabaya supaya niti priksa ana ing kene perlu ngacak. Oh, sanes. Oh. Sanes. Iki desa ngendi? Lho, lek niki nggih Licandonawati. Licandonawati. Nggih. Kepala keluarga. Kula. Kepala keluargane kula. Duwe bojo loro. Kliru. Kepala keluargane kula. Sodono. Nggih, kula niki nggih bangsa Drana kula, Demang Joko nggih Boyojoro. Lah niki bojo kula. Kula bojone Pak niki. Boten lah niki anak. Anak kula iki. Oh, iku luar biasa. Biasa di luar. Ana lidah Donowati, ana kaelokan ning jagat. Eloke ten pundi? Wong lanang kok iso manak. Kliru. Sing anak wedok kula sponsor. Oh, sponsor. Boleh piro nek kene? Sejatosipun sedayane sekawan. Siji loro tahun siji lho. Ah. Niki kula kepala keluarga. Niki bojo kula, niki anak kula. Sing setunggal putu kula. Ndok ndi anak? Pamit pun puluhan tahun kesah Surabaya. Puluhan tahun nang Surabaya. Padosi bapake, soale bapake nyepeng pedang panguwasa wonten ing tlatah Bangwetan kutha Surabaya, nggih tumenggung Jayarana. Lho. Gak tau mulai arek. Dereng nate. Rika minangka dadi curite ana ing lidah Donowati. Celurit. Iya celurit. Nggih. Kok gak nyusul putune nek kono? Kamangka putu ngono putusan. Rika kok gak nyambangi. Kok enak-enak gedangkrongan domino karo bojo Rika. Mari ngono iku mbokne kok gak goleki. Kate golek gendaan maneh. Nuwun sewu. Kula mboten tau domino kalih bojo kula. Lha apa? Ceki. Lho. Aduh, mboten tau lha apa domino niku. Mboten tau kula. Kula ndonga tansah ndonga mugi-mugi putu kula kalis ing Sambikala. Sopo jenenge putu? Lho Joko Beras. Lho. Napa kok? Gak krungu kabar, gak tau WA rek. Mboten gak ada HP, gak ada setunggal ngodol. Aduh. Joko Beras ngono luput nang Surabaya dipateni digantung. Digantung ana teng alun-alun Surabaya didadekno pakane manuk emprit. Ada putu kula iki. Ya apa? Kamangka manuk emprit. Kamangka manuk emprit cilik-cilik. Didik cilik-cilik. Main daerah kering niki. Cici. Aduh. Kok sakit ngoten yo no. Pak Dembok De, yang Dewi Sangkra. Para pangling barek rupane mosok gak pangling barek ambu. Pak, ambu dhisik. Padha mipingan ana apa ora ambune kok. Tunggu. Apa kok tak tempene. Lah apa kok mele brok-brok. Ya iki putumu. Riko lama pikir aku pengen ngemik mana. Sedang ngomong apa sih? Aku cok. Ya, iki dadi apa yo? Ya apa iki? Loh. Ya apa arah-arahin lho ya apa? Wah,
Ore. Ya ceritane ya apa? Nalika Reyang Danang Surabaya. Iya. Yuk ketemu barek bapak. Iya. Diakoni barengan karo iku ana ing Kartosura dianakne Giripatembaya nglugurne umbul-umbul tunggul uga pas iku Kanjeng Rama dilereni dadi doko. Sapa sing iso nglugurake umbul-umbul tunggul itu ing Surabaya bakal sinengkake ngaluhur dadi tumenggung Kanoman ing Surabaya. Lho sebabe wong tuwa mulane dilereni iku salah apa? Lek tak pikir-pikir tak delok-delok gak salah. Mergo Kanjeng Rama ora gelem gandeng barek Kanjeng Sinuwun Patih Simburejo sing digombani barek Angsala niku. Mulane Kanjeng Rama digawe kambing hitam atau fitnah. Iya difitnah. Ngono jajak. Akhire bareng wis dilereni ana Giripatembaya terus ya apa? Kabeh gak ana sing iso. Iya. Bareng ngereyan lho Giripatembaya. Lho awakmu mlebu. Oh, kabeh diwehi 3 malam reyang mung sak malam. Lah sebabe apa? Jarene reyang wong desa kesa-kesa. Iya, iya. Ambune koyo betuko. Iya, iya. Panganane pogong kawan telo, turune mong nek ngukur kos. Mergone reyang anake Tumenggung Jangrana sing ketok garwa selir kok desa. Oh, mergo diwehi sak malam. Lamun sak malam gak bisa diketok bulu reyang. Dipendhem ana tengahe alun-alun Kartosura minangka tebusing dosa. Abot. Nanging mergo rika mbok delan rika yung tirakate lair. iya. Ya apa sing dadi panjang Koreang bisa keturutan. Ya. Reyang sinekake ngalur dadi tumenggung Kanoman ing Surabaya. Keturutan dadi kelakon dadi iso nyeblokno umbul-umbul rumah. Reyang diwisuda saka brek sawunggaling yung kolmak sosro negur. Dadi kaya ngono ceritane, Mas. Ya. Dadi Adipati Kanoman lho, Senopati Kanoman. Iya. Reyang kangen barek riko. Iya. Wis pirang-pirang taun. Iya. Eling-eling riko wong telu pepundhen Reyang. Iya. Ora ana riko kabeh Reyang gak ono. Gak ono. Mula wis dadi pangunan ngene anak wani barek wong tuwa. Lo cepak walate. Lho iya walat. Ndari lho. Durhaka. Birul walidain. Lah, anak kudu berbakti nang wong tuwa. Sebab ridhone Gusti Allah iku ridhone wong tuwa. Lek wong tuwa gak ngridani Gusti Allah gak bakal ngridani. Mulane biyen kon tak sangoni sadurunge kon katene ngadeg golek bapakmu. Man jadawa jada sing temen bakal tinemu nyatane kon temen ketemu. omong riko Bener dikandani. Riko iku sapa sing iso mah. Wah dikandani. Riko pepundhenku sing duwe nyawa. Ya nak bener omongmu nak. Ning sepurane. Reyang durung iso ngenakno riko kabeh. Senajan to riko wong tuwa iku duwe semboyan. Iya. Sak tresnane wong tuwa barek anak sak dawane loro. Iya. Tapi tresnane anak marang wong tuwa mung sak dawane. Riko enggak njaluk balas pikiran. Bener. Cuma Reyang kudu bekti. Ning sepurane mbok delan kok. Reyang urung iso menakne riko soal Reyang sik duwe jejiban abot sandang. Apa itu, Jung? Riko. Iya. Sajane tak gawa cuma merotol. Lho, Protol ya. Reyang budal mrene teko Kartosura dikalungi Melati Rinonci. Melati Rinonci. Tuh firasatku gak enak itu. Merotol lho lho. Kok firasate gak enak? Terus ceritane sakwise kok dikalungi Gus Rinonci ku terus ya apa? Gandeng karo Reyang nagih beselik. Iya. Tanggal 1 Januari dijanjeni nampa beselik. Wis oleh beselik. Dorong Sebabe sing duwe jejiban Reyang kudu iso
babat nambas kelingan alas gong lewang-lewung dadi Karang Pradesa. Le, ojo le. Dipalas sing Kandhane Nomor loro kudu iso nulungi raja Maulana. Wujud bandan utawa mati. Nalika Reyang mlebu ana ing nambas kelingan didhawuhi marek Sinuwun Patih Sindurjo tanpa nggawa pusaka lan bedhone. Njegor sak ndurung samudra ora oleh nitibahi tok diberondong barek mimising londo minangka tandha penghormatan. Apa, Pak? Tak kandhanono. Ngene. Dadian apa-apa ya apa? Mulane gandeng karo awakmu digawani Puspori nonce iku firasatku wis gak enak. Yo Pak. Sejatine ya Cung awakmu iku dijabeng alus dijolo sutra ya dilorokno. Lho, kok ngono? Apa sebabe sing kon kok dikon babat alas nambas kelingan? Ndek kono sing nyekel panguwasa ya Raja Maulana. Raja Maulana iku wis ana pirang-pirang kisowanan gak berangkat nang Kartosuro sebabe Raja Maulana itu ora gelem gandeng kunca karo bangsa Walanda. Iku sebabe mulane awakmu sakjane ngono dilorokno, Cung. Lek iso tak elingno aja, Cung, aja rono, Cung. Aja rono iki. Yo nak Nek kono iku jalma mara jalma mati. Lek kon rono wis mesti mati ini, Cung. Aja, aja rono. Rika ya apa? Nek aku le. Luwih apike sing kaya apa aku manut awakmu, Nak. Tapi aja cilik atimu. Aku ngomong mang nurut perasaanku ya nurut pikiranku. Ngene Pak Dilan Rika. Iya. yo nak. Mentale anak Iya. iku mergo gula wentahe wong tuwa mulai isih cilik. Bener. Minangka dadi punggas. Bener. Rika mbiyen nalika Reyang isih cilik ana ing Karang Pradesan D. Yo, Yo nak. ngudang Reyang rina kelawan wengi. Dadya satriya sekutama. Bela bangsa barek negara. Ya. Kudu mentingake kawula, kudu ninggalake kepentingan pribadi. Kamangka Reyang wis sanggup. Tujuan Reyang lamun wis duwe panguwasa bakal ngayomi para kawula bakal ngusir bangsa Londo. Sabda pendhita ratu. Ya. Ngene Cung ya. Musa iku wis binaris. Aja nganti lali awakmu iki berjuang iku kudu gawe siasat utawa strategi. Kon kudu iso berjuang dengan cara kerja keras, kerja cerdas, dan kerja ikhlas. Supaya kon kok kecekel duwe inspirasi. Tak kandhani. Sing bener Raja Maulana aja mok pateni. Kok ngono? Sing bener lek cara saiki lek bahasa politik Raja Maulana jak negosiasi. Lobby. Jak kerja sama aja mok pateni. Sebab sing ganggu gawe di tanah Pulau Jaya calon Satwantara iki ya bangsa Walanda. Strategi Londo iku mek siji. Divide et impera. Maksudnya Politik mecah belah. oh, Ngedu bangsane dhewe. keparat ngono. Bangsa temen. Lah mulane aku pesen lek kon nanggene alas nambas kelingan temono Raja Maulana. Cuma aja mau pateni jakan kerja sama. Tak sangoni kon lek katene rono. Duit Pak Dik. Iya. Yo, Nak omongi bapakmu kok. Dik. Yo nak. wis ta. Rika duwe keyakinan Reyang bakal selamat. Bakal mulya. Apa sing dadi sabda Rika? Iku kan bakal dumadi. Awet apa, Dik? Yo, Yo nak. umeplase lisan. Kuwi ditututi jaran, mlayune jaran 8 ora bakal kecandhak. Mula Rika iku lek ngabdo kudu sing apik supaya Reyang cek iso selamat. Yo nak, wong tuwek ngono ora iso nyangoni apa-apa nak mung iso nyangoni donga tok. Ngono lho. Nak. Yo Loh, nak. Oke. Rungokno Cung. Iki tinggalane mbah-mbahku biyen. tumbak.
Jenenge tumbak bliring lanang. Tumbak bliring lanang. Pamore pamor kencana. Pamor kencana. Sing nyekel iki kudu wong sing duwe pangkat derajat mulya uripe. Syaratnya wong mulya iku apa? Wong sing takwa. Sing takwa iku apa? Asobirina. Wasodikina wal qonitina wal munfikina wal mustakbirina bil asar. Dadi paling ora kon kudu jujur. Terus kon ora kenek sak wenang-wenang. Ojo sampe tumbak bliring lanang utamakno wong sing berbuat bener utawa apik. Kliru, Pak. Enggak tumomo, Pak. Pak D. Iya. Aneh, Pak. Iya. Tumbak bliring lanang kok ana garis medhot tengah, Pak. Garis medhot tengah iki minangka wong urip iku hati-hati. Wis ana pangombean uner. Luhur hamungkir-mungkir jemblar angluwi segara padang angine rahina. Dadi wong iku aja nganti sombong. Wong iku sing padang pikire, jembar pikirane padang angine atine. Oh, ngono, Pak. Berarti riko ngidenan kabeh ngideni. Mulane aku mang pesen secara politis. Secara politis, soalnya kon wis duwe jabatan politik. Oh ngono, Pak. Ya. Raja Maulana iku negosiasi. Jan omong-omongan lek iso kerjasama. Lek kon kowe wis iso keturutan dadi tumenggung ana ing Bangwetan Surabaya, aja lali pesenku. Lek makmurna kawula, kon kudu duwe prinsip the right man on the right place. Apa, Pak? Gawe menungso sing cocok karo ahline. Oh, gak cocok. Lho kok rusak. Oh, wis ana panggonan sesuatu yang ditangani bukan ahlinya, tunggu kehancurannya. Wah, gak. Tambah pinter, Pak D. Sekolah biyen. Oh, gak diumbar, Pak D. Yo, Dewi Sangkra. Sadurunge reyang budal nang mbas kelingan yo, reyang jaluk idi. Pangestu marek iko. Wis yo kira sing arepe kok sejo, sing arepe kok arep muga-muga iso laksana. Muga-muga Gusti kamu bejakan dadi anakku. Oleh tenapan aja nganti ana seribet apa-apa. Wong kamu iso nyangoni apa-apa nek amung iso nyangoni pandika. Muga-muga kok sing tok karepan bisa keturutan iso laksana, Nak. Jangan. Sehat hati, Yona. Oke. So. Yona. Ada yang uga njaluk iki pangestu. Duh, anakku. Muga-muga kan bisa kaletanan, Yona. Kanca lamet dijangkul karo dulurmu papat lima pantri, Yona ya. Bisa-bisa kasebadan apa kadang kekarepmu, Yona. Wong tua nek tak jaluk petungamu, muga-muga kok selamat, Yona. Sak tingkah polamu, sak tamba paranmu, Yona ya. Iya, Yona. Sing hati-hati, oke? Pancen gede tekadmu Yona. Pak Demang, ya Jom. Perang uga njaluk iki pandonga barek. Iling-ilingen nalikane awakmu kate mapakno jembaring ana ing Umbul Yuda. Kon njaluk jula-juli sing teges aja lali. Aja lali karo sapa, Jom? Aja lali karo pangeranmu ya, Jom. Kon sing jujur sing temen tindak lakumu, insyaallah selamat. Ngono dia. Yang jaluk Pak. Ya. Yang Dewi Sangkra Pak ya. Ojo kok taisi. Yang jaluk Pak. Ayo awake dhewe terusno ndongakno putumu ya. Soale iki muga-muga gak ana apa-apa iki mungsuhe tambah abot. Pancen pemimpin iku kudu diuji, duwe tanggung jawab. Saya
dhuwur tingkatane saya abot tanggung jawab. Ayo didungan ayo. Ya, Mas. Jagat dewa jagat wasisaning patok. Ong titi ong kalalutra tunyak kuyo panda. Ayan dalang kanan alas nambas kelinga. Peteng dedet lelimunan. Amriko nyawang si adikku Dewi Satu tansah lengar-lengar yen lawan ora klemangan yen bengi ora iso turu. Iki apa sing dipikirake adikku karo Dewi Satir? Dewi Satir, aja mbok terusake. Kowe duweni angen-angen sing kaya ngono adikku Dewi Satir supaya nyedhak marang Kang Mas Raja Maulana Satir. Satir coba nyedhak rene adikku wong ayu. Malah guru, ayen awakmu mikir tanpa guna kondo karo Kang Mas Raja Maulana apa sing dadi unek-uneking atimu adikku Dewi Satir? Kang Mas. Iya adikku wong ayu. Aku pirang-pirang dino iki gak iso turu amarga aku kepikiran impen lo Kang Mas. Nganti awakmu ora gelem mangan ora gelem turu, mung mikir bab kahanan impen. Satir, impen iku kembange wong turu, ora usah mbok rewangi kurang mangan kurang turu Satir. Terus piye? Tapi aku ngipi dicokot ulo Kang Mas. Ngimpi dicokot ulo. Tapi ulo iku ganti wujud wong sing ganteng. Ilange ulo wujud satriya kang ganteng. Terus banjur piye yen wujud satriya ganteng rasaning atimu Satir? Aku yo pokoke kudu ambek iku lho Kang Mas, jenenge ku Sawunggaling. Sing maksud mbok iku kowe iki duwe rasa tresna karo si Sawunggaling kaya ngono to. Iya Kang Mas. Satir, kowe tak garwani nduk adikku Tir. Ae kowe salah swijining jem sing reksa ning alas nambas kelingan. Ora ana carane jem bakal rabi utawa bebrayan karo jambu manungsa adikku Satir. Umpama awakmu ora bisa urip bebarengan karo si Sawunggaling, ya apa rasane atimu Satir? Aku emoh, pokoke aku ambek Kang Mas Sawunggaling. Ora gelem mbok entengake patimu. Woi. Edan. Satir, coba minggir lho. Alas nambas kelingan. Kaya mambu manungsa sing kate mlebu ning alas nambas. Iki sing ngagak sak tengahmu. Sopo iki?
Aku kang aran Raja Maulana sing mawarsa ana ing alas Nambas Tengah. Ayo terus lagi. Kisana awam mlebu ning alas Nambas kelingan. Aku ora mangerteni seco karepmu. Sliramu numbak karo Raja Maulana. Seco karepmu. Kate babat alas Nambas kelingan. Minangka dadi dutane wong agung Kartosura. Oleh duta pamungkasing saka ing Kartosura. Siji bapak Nambas loro. Wah, ae tanori. Di sana sapa sing ngutus awakmu nyekel Raja Maulana sing bawersa Raja Maulana? Patih Sindorejo. Mangertenono kisana tange lamun yen ana manungsa kate mbabat alas Nambas kelingan dadi karang padhisan ping pindho ngrangket Raja Maulana. Kamangka Reyang minangka duta pangusat Joko Brak sawung aling komaksa sira negara yen ra bisa ngentasi arya ulung mati dadi bangkit. Nganti mbok entengno patimu yen ora bisa mbabat alas lan ngrangket Raja Maulana. Sapa kang dadi arahmu Kisana? Joko Brak sawung galing. Sawung galing. Aduh, mantuku. Mantuku. Sawung galing. Ngerti jenenge rasa kok dadi mantu-mantumu kapan aku rabi bareng anak Riko. Mangertenono Sawung galing. Dina iki adikku si Dewi Satir kandrung kapirangun karo pawan kang aran Sawung galing ya awakmu. Lho, Riko gede. Bener Sawung galing. Ya praen Riko rupane kaya ngono. Lagi lak kaya celeng. Sawung galing, aja nyawang Kakang Raja Maulana. Ning adikku tak celuk supaya mangerteni wujude adikku sing Oh, ngene. Dewi Satir, coba rene lho. Apa iki kang aran Sawung galing? Iya, Kang Mas. Ndeleng apane Sawung galing? Iki adik Riko. Sawung galing. Loh. Umpama Reyang kali biyen ngerti lek nduk tengah alas enek arek wedok ayu. Lho, kawit biyen Reyang kurupusan sapa alas. Sawung galing. Ya apa rasane atimu? Banjur kowe nyawang adikku si Dewi Satir. Yo. Lek ancene adik Riko teman-teman Trisno barek Reyang. Tak tampa. Cuma ya apa? Reyang kudu sembabat Nambas kelingan. Sawung galing, aja awakmu sing babat alas Nambas kelingan. Kang Mas Raja Maulana lek kon iso nuruti adikku kepingin urip bareng karo sliramu Sawung. Nuwun Riko lak wis sejenis siluman. Bener si Sawung galing. Apa iso tak gawa rono-rono? Sawung galing, Kang Mas Raja Maulana bebarengan karo adikku Dewi Satir. Iso wujud apa ae? Wujud menungso sing luwih ayu teko Dewi Satir Sawung galing. Ngono. Terus ya apa solusine? Sawung galing. Dina iki sing ngongkon alas babat alas Nambas kalian gak ana Patih Sindorejo. Sejatine awakmu disabung alus dijala sutra karo Patih Sindorejo amarga awakmu gak gelem nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda. Bener. Cocok kandhane Padi. Diarah patimu
tangeh lamun saunggaling singkati ngentekno alas nambas kelingan. Alas nambas kelingan dibabat dari Karang Padesan longsor kabeh saunggaling. Raja Maulana. Reang anane nekat iso babat nambas kelingan bot-boting supaya reang nampa beselit resmi cek iso kukuh kuat reang dadi tumenggung ing Surabaya. Saunggaling minangka kekuatanmu terusno perjuanganmu ana ing tanah bumi Nuswantara, aku bakal manjing nyawiji entekno bangsa Alanda saunggaling. Ngono ya Raja Maulana. Ya, aku manut balik riko sakron dadi daya panguwatan reang. Loh, bakal tak entekne bangsa. Kaya ngono saunggaling. Sadir. Nuruti si saunggaling. Supaya bisa ngentasi pakarya. Bisa ngusir bangsa Alanda sabang cindile ana ing tanah bumi Nusantara. Ayo manjing nyawiji nang jiwa ragane si saunggaling. Mlebu nang epek kiwa lan tengen. Ayo bareng saunggaling. Belum pinjeran. Raja Maulana marek Dewi Satir nyawiji sajiwa marek reang nambahi daya kekuatan nambas kelingan reang babat dadi Karang Pradesan. Kadiran penapa ya kaya ngene iku kan ngadake bejo kiwa dadi temenggung jengro tau ya iku omben-ombenan kang saka Nederbono dadine mabuk. Oh saking mabuk ta nggih kula sempat bingung. Mabuk kowe yen ayo nglilit dhewe lak ya ngono to. Iya, Drink of Netherlands F. Trobas. Jadi ngurmati, yaiku budaya saunggaling supaya bisa babat alas nambas nganti ngadake yaiku bejo wiwaha. Lha mboten saged to. Oh, ya kaya ngono reaksine. Iku saka Nederbono apa wong Jenderal? Oh, Mas Rob. Iya. Amet. Dadi Joko Brek saunggaling ya pun masuk ke negara. Piye sampe dina dadi duta pamungkas ratu? Pangestu Kanjeng Wasidrejo. Nambas kelingan sampun dados Karang Pradesan. Raja Manggala sampun mangerteni. Iku pancen kowe adul-adul seping bangetan terus yo jago ning Kartoputra nggih. Ning ngertenono dasmahe iki para yaiku tuan-tuan jenderal kabeh para nayaka praja nganaki bejo wiwaha. Yaiku sing isine tenane kepara kowe sak budal supaya ora ana alangan dijene apa kabeh kae padha yaiku bejo wiwaha supaya budal slamet bali slamet yen nambah sing dadi kutha kelawan desa. Ayo coba kaya mau nih. Dadi ya wis telat penghormatanmu dadi kabeh iki padha wae. Dados wong Kanjeng Wala mboten badhe selak ing Loh, kowe disiapake kabeh. Aku ora bakal selakake yaiku janjiku kowe tetep dawe beserit kang resmi. Oh iki.
penghormatan. Menangka penghormatan saka Ponegoro ya aku kan maini penghormatan saking gedhe labetmu ana ing Kartosuro bisa mbabat alas nambah slingan nggih. Kedah kula tampi. Iki penghormatan nggih ngajake Bejo Wiwogo yaiku kowe iku budal menyang ing alas nambah slingan. Enggak apa-apa umpamane. Overdome Semenir. Ternyata rencana-rencana yang dirancang oleh Menir Sindorjo gagal total, tidak ada guna. Ora gagal, iki malah beneran. Kowe ngerteno. Ya kuwi panembahan kang duweni ngapa kang duweni kuwanetan. Ya. Iki kok kepethuk saunggaling tarung. Saunggaling ora trimo ditapel. Ya mulai ketok taruh rondongan mati. Begitu. Soldat. Penghormatan saking Londo lan Kanjeng Wong Sindorjo. Badhe ngunjuk penghormatan dika tampil ate kesenengan. Lho kok dhisik lah, dhisik. Awake kono aja kleru panompona. Apa sebab awake kon dikembe nomben karo Londo tak tampil iku ora dudu nomben racun lho. Bocah kok saged maslani niku racun. Delon. Kanjeng Ramamu tepane ralis. Tepakaning pati ya perkara dikei ben-ben racun iku to. Ateges kula duwe utangnya wonten dika. Ngapunten ngoten. Ngapunten. Oh. Kanjeng nulungi kalih. Nalika Kanjeng Rama ngantos seda panjenengan nyumarapi menawi Kanjeng Rama dipun racun. Pramila sakmenika mborong kersa kula nyuwun saran bocah kanglet. Nah, saiki ngene nak. Kon kudu bisa mbales budi karo Kanjeng Ramamu ta yo. Ngoten. Londo sing ana tanah Jawa entek ngoten tak keploki kaya wong adigo. Aku nganake Bejo Wiwogo saunggaling tawene duwe. Penggawean kula niki pun rampung. Lho apa ta sih? Iki kudu duwe tanggung jawab bak ngombene saunggaling mbok tampil nganti gawe gelone atiku. Yen kowe bisa nyekel saunggaling urip utawa mati tetep dadi senopati yaiku ana ing yaiku Madura Sampang 7 turunan. Lek kula mboten iso nyekel. Tak lara tak lereni dina iki kowe ora kula nyekel iso. Assalamualaikum. Lupa. Dan semua pemuda apa-apa. Ya apa wae kene? Apa jare kon wis bener? Londo-londo akeh sing kok pateni. Kon gak ngerti. Londo no tanya Jawa iki menakno wong Jawa, Cung. Sesekno sewu. Kanjeng Wong winginane ing ngajeng ngendikane mboten ngaten. Supados kula kon ngentekne Londo. Saniki kok Kanjeng Wong nungka kula dipun salahken niki pripun maksude? Sing tak maksud ojo paten pinaten. Kon lho,
Londono tanah Jawa iki. Menak wong Jawa tok deloken bangun kereta geni. Menak wong Jawa nak. Wah. Jenengan niku menawi ningali niku umpama ndamel kacamata namung sisih. Kok iso ngono, Cuk? Ndika ngarani lek londo menakno. Niku lek kanggene wong Jawa sing athok londo. Lho, delon. Bangun jembatan nglancarno perekonomiane wong Jawa nak. Panjenengan tinggal. Londo niku ngadakno namine kerja rodi. Iya. Wong Jawa kok nyambut gawe ora diwehi opah, ora diwehi pangan, padha matek. Sing penak londo karo wong Jawa sing athok londo. Matur ndamel dalane kereta geni. Omahe penduduk sing tanpa dosa digosor, mboten diwehi liru, mboten digolekne enggen dadi korban, ora peduli kemang kuburan diterjang. Napa niku sing diarani ngenakne wong Jawa. Lek ngono kleru aku tak yo. Maksud ndika ngandhek lampahe sawunggaling mateni londo enten tujuan apa? Karepku ngene nak. Kon kudu manut karo Kanjeng Wa. Sethithik akeh wae kon ndutang budi karo Kanjeng Wa. Dewa. Kon dikemben-omben karo londo gak tak tampel kon mestine manakane lali. Bener yo. Eling kon. Eling. Lah saiki awake kon duwe apa iku bales budi karo Kanjeng Wa. Kon tak rangket, tak cekel, tak atur lalu Gusti Sinuwun Patih Sindurjo. Oh. Ngeten mo. Saderenge kula jenengan cepeng, kula tak takok. Lek ndika saged jawab kula manut. Empyak kalih cagak niku abot pundi? Ya abot empyak nak. Abot empyak. Empyak niku pangkat, cagak niku rakyat. Berarti Kanjeng Wa abot. Iki wis paraiso nak. Iki wis sampe kok terusno adebrek katut iki, Cung. Penjelasan. Saiki ngene nak. Empyak padha karo pangkat kae. Cagak rakyat. Berarti aku gak belani rakyat. Aku belani rakyat. Saiki ngene nak. Kon kudu manut Kanjeng Wa ta yo. Lek politike Gusti Sinuwun Patih Sindurjo iki kena darani politik mafia peli. Nggih, tugese. Wong salah digawe bener. Wong bener digawe salah. Tapi lek politik Kanjeng Wa nak politik sing jempol. Kok ngoten? Maksudipun pripun, Pak? Kon mateni londo buncimu apa? Tekad kalian pusaka blering lanang. Tumbak blering lanang. Kon gurung ngempakno tumbak nak kon dibroneng karo londo. Bongko kon. Leres. Lah lek kon manut karo Kanjeng Wa tumbak blering lanang pasrahno Kanjeng Wa. Nggih. Elek apike awake kon tak pasrahno karo Gusti Sinuwun Patih Sindurjo. Sampunipun dugi menika terserah awake kon nak. Ngoten saged dipun percaya. Loh, aku wong tua nak. Ngoten mo, malah ngoten monggo kula manut. Lah, apakah perlu pecahkan barok kepala ini saudara? Bajingan,
Wong sak cacingan kate pengkalai. Kate nyepalano Kanjeng Wawa. Ya kaya ngono, bar ki aku duwe tanggung jawab karo Cakraningrat. Mula ngenengat wis kari nandatangani ya iku becik kowe petung. Kula lek mek omongan mawon mboten percaya lek dereng cap jempol disekseni kali jenderal-jenderal London. Kabeh padha wis tapak asta kali kowe. Oh, nggih pun. Kawan. Ya dulu. Wis tanda tangan kabeh tapak asta kabeh. Lho, kuwe. Kula pun cap jempol seni kali jenderal London. Ateges kula dados Bupati yang Sampang Madura sak pitung turunan. Sarane penggawean kula pun rampung pun mari. Kula kajenge balik teng Sampang Madura sebab Madura suwung. Madura sakmono jembare iki suwung iki piye to? Maksude suwung mboten enten pimpinane, rakyate ngenteni. Lah, yen ngono penggawe mari tak palilai. Nggih. Kate kono, kamu kalih. Yo kados napa sadurunge mati kamu kalih ya. Dino iki awake pun tak pasrahno karo Gusti Aku sing tanggung jawab. Kanjeng Wong kate balik nang Sampang Madura. Elek apike Gusti Pati Sindrejo karo Londo apa jenenge kon? Ayo. Bapak Sawung kali ngamuk. Aduh ya apa aku iki bingung. Aduh, liwat ndi liwat kono ya konangan. Enak. Aduh ayo seduluran Bapak Sawung kali. Kok enak kuwi seduluran. Peno wis ngentekno wong Jawa pira? Loh, belum pernah. Kok iso belum pernah? Saya bukan Londo asli. Loh, Londo apa? Saya Londo Ndopur. Apa iku Ndopur? Londo bagian dapur. Lo. Koki. Juru masak. Iya. Apa kok kira Reyang iku wong bodho lae lho, goblok keplak-keplok. Ndak. Juru masak, sir mateni mungsuh penak. Panganan kok wae racun. Kok wehne wong Jawa sing kerja paksa. Klepek mate. Wong pira sing kok mateni? Saya belum pernah, maaf itu dosa. Menang? Iya. Siji apa lho? Belum pernah. Loro apa telu? Belum pernah. Iya 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dua torok. Suwe-suwe nang. Iya. Kamu London kok kene iki njajah. Badhok mangan enak, sandangan sing apik-apik mergo tanah ing Nuswantara. Iya. Lho, lah kok gawe cilakane wong Jawa. Adik Lho. Mau sampean kapakaken? Tak sugek meteng blus terus tak puter. Tak enggok ning tak enggok nenengan, tak unjukno sampai telak grek. Aduh, Dek. Loh, dorong kok wis aduh. Saya mau kamu bunuh, tapi ada syarat. Apa syaratnya? Saya minta sampean belekno arloji. Ya apa? Aku njaluk arlojine. Akses. Kumon iki, lha iku syarat arloji. Anu untuk yang ini mati. Loh, syarat. Kok aneh, gak iso. Duit pirang-pirang nduk kene wis kok bawa pirang-pirang kok sejauh arloji pirang. Kamu kira enggak gawe arloji. Kok ngerti lah yang duwe arloji? Iya, saya denger. Oh. Komplit. Iya.
Begini Pak Saunggaling, ayo kita seduluran saja. Saya bukan asli Londo ya, saya Londo Blasteran. Blasteran maksudnya Bapak? Bapak dari Nederland. Oh, Mbok. Dari Rejeni. Lu. Dulure Petinggi Rejeni. Ya, dulure Petinggi Rejeni. Mesti lek dulure wong Rejeni. Peno kudu duwe tumindak sing apik, budi pekerti sing apik. Ora malah ngatur. Maaf, saya Londo paling sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Sik. Kok tuman Londo kali. Sik. Gawe kaget ya. Iya, saya wong sabar. Kasihani Allah, jadi sepurane. Ini saya lepas sudah enggak pakai. Ini bukan Belanda. Wis, lek pancen riko sadar mergo sik ana mambu dare wong Jawa wong Rejeni. Nggih. Sandangan sing mambu teko bangsa Londo kudu dicopot. Ini ya. Biar aman. Cek aman. Iya, ndok langkonan. Olahe ndok kene wong Jawa kabeh padha demo. Londo ate dipateni. Lek penuh gawe ngene iki masih ana blasteran Jawa. Dianggep Londo pateni. Aduh, corok. Oh iya ya. Kalau masih pakai Londo busana Belanda di Medo. Oh, di demo. Ah ya Medo. Demo. Oh iya demo. Iya paten. Saya toto daripada nanti ngelepiti seneni Jarot. Baik lo. Hei. Oh, jenengmu Londo Han. Han ya. Istri saya ini Han ini. Oh, cepat. Maaf Pak Saunggaling. Ayolah nyambut gawe barengan sing rukun. Sampean ini enggak usah ya. Mambu Londo. Iya. Kok ndungaren kereng sampean? Soale aku lek ndelok kawula sing ditinggas manasan. Maaf ya. Ya, sip. Hei, kaose iku mambu Londo. Soale tulisane aon. Londo, lek Jawa gak ana aon. Iya. Mati Sugeng Rahayu Jawa. Iya, ini Almenengkasi. Oh. Ketara lek iku wong Jawa campur Londo kakean dosa. Loh, kok iso? Soale iki ketok punuke. Mentol. Iya. Suwak. Loh, aja rek. Kalau ini apa? Kalau ini nanti dilepas, saya nang gondang legi pinggir wetan. Loh, tak kaya, delok. Nang bener. Waduh, coba bayi amit. Coba bayi amit. Coba bayi amit. Ala nang betil. Malaku sing alon-alon. Iya. Supaya cek selamat liwat. Iya. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bener iki gak tak pateni sitok iki. Soale insan. Tumpas tapis barisan Londo kena kerajange tumbak blirang lanang Joko Berek Sawunggaling. Nanging bener omonge Pak Dibiyen. Tumbak blirang lanang medhot tengah tegese perjuangane Joko Berek Sawunggaling ora bisa tutuk bakal mandek ana ing tengah lakon. Eling dan eling besok lamun ana wong cebol kepalang sangka edan parami gawe umbul-umbul karas yaiku sing nerusake perjuangane Sawunggaling. Sampai di sini saudara persembahan cerita Joko Berek Sawunggaling. Bila mana ada kesalahan pementasan dari keluarga besar Bagor Mustajab Ludruk Armado, seluruh kerabat kerja minta maaf yang sebesar-besarnya.